sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Mu lho, jalure kok ngendi? Iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Sifohan. Apa? Sifohan. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Udah. Tanah analia. Ngapa itu? Gara-gara Ngapa kok polahmu nganti? Mboten masalah. Lagu ayang-ayang tumbang sih. Gara-gara ayang-ayangnya penjungkel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Ben. Nggih. Berarti rong bengi Di samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari Pak pertama. Suhadi sing nimbali yo an. Inggih. Ning dalem kene. Inggih, Luar leres. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ah, iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki yo ngatasé kiai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul iya, Kula heeh. nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Heeh. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Oh, Bapak Tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat Bapak Kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak Soleh? Ya ora. Kaping ujal lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggih basa krama. Nggih. Heeh, terus Terus sing ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi yo sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak Lah ya, ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun you know. Oh, desa madem rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten nggih. Penak Pak. ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama iya. uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah, iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh, kaya mau. Lah saya ngomong piye? Saya. Kula lek nggih ngeten ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Jenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama ning guriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya iki Sampeyan melecehkan. Nah, Dik. Kuwi jek cah cilik lho, jek SMA lho. Aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean iki mengenal. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki opo to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Ya aku adikku. apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwurmu iki karo Niken kuwi dhuwur Niken lho. Dur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah sampe samene dhuwure aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Isi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer biak wade. Saya niki tenggene Pak Suhadi. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dek niken adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas
sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Yopo. Wong tuwek aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditungakne sik. Mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Iya, niki pripun, Pak? Kayak nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra nduk gak beres nih kan. Ngopo-ngopo. Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe weruh. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saya derenge kula ndadul kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong macem-macem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho. Betul es batu. Ya teng mereka kayak merdamai. Di situ enak sekali loh Nih hewannya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh. Oh, Weh. wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah, ini I'm fine, thank you. Inggris. Inggris. Inggris padha Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, boleh. Wes wah. Wah. Sungguh fu oi. Si hua fan. Oke. Bung bung pisi bung oi. Si hua han. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem ah. Sira ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabare sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, mbok ini. Wah, ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditanggap wong kono ya kudune iso. Lagu Lagu Hongkong. Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Gak sah. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo, Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Boy. Hai hong tha ba ham bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komet ki mari elok dik nikel iki. Mas. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungokno Mas teko teletong sapi barang. Wonten mamambitan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggak katresnan saka Pak Dargo.
Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolahnya ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik nggih. Tawa. Terus lek pomo aku rabi sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duwe aku sing nunggoni ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem aja. Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo, nggih, matur mbah Sinten nuwun, dalu. rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. iya. Nah, Ninggal tenang. katresnan nggih, Pak. Tinggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Hah? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Heeh, iya. Mas Suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara Wis kecamatan. luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe Enggak putri. aku wis seneng kok ndang. Poma kowe Met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak mene gedene. Ya gak betah. Aduh. Rina saya rasa Kaya bledek suarane. Nggih. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tukusan kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. niku tengah ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa kok ngangge son kiambak terop kiambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Ajok sampean ke Hongkong aku rawani opo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok. Barang niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding si sehmu Tak komen. Nggih.
Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kuwi kok ya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Gitu, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Gampang. Ya. Yen was rina enggal ratri kang Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Ha, musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yo, kaya ngapa? Dados.